Engko sore ketok ya Mas ya. Mungkin sonten wonten dangdutane nggih. Waduh aku tak nganggo sing sak dhuwur udel. Monggo Ciratu. Panase kok ngene ya ya. Jenengan lembe. Kurang rong jam lho. Penonton monggo blekongi ta, Sa. Ademu iki lak yo rono saru. Nangis aku. Ngene iki roe penonton aku wedakan ketok rada. Lah nek ora wedak luntur kabeh dak ketok nyataku. Ana buri. Bentuk aslimu ya. Nggih wireng gilong-gilong. Ora apa-apa. Pate nyambut gawe iki yo ngono. Para mangsa ora kasa. Akar kosan. Aku sing teko Jan. Jangan tenanan lho ya. Jangan tenanan dia mau wong. Aku Lah ndara. coba dicombro sawise aku wis karesmekake Nggih. nempuh taline bebrayan kelawan Diajeng Ratu Kambang. Sing wadon ayu. Ah, Sing lanang nggih bagus. bagus pinter ngaji. Nggih, bagus pinter ngaji. Sih. Pinter bagus, lanang ngaji. Aku kok bongkon ngambung tenanan apa aku ora bekepluki kok. Kula ngepruki. Wah, mboten kulinane kula. Jenengan upami ketemu garwane niki ambung-ambungan, rangkul-rangkulan, demok-demokan kula nggih mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Mas Sam tenanan wong kene ora, wong kene ora nek kowe bojoku. Wong kene ora patek apa-apa. Pengajian terus. Iya. Sarene gawe aku kang maskere pedes rambut. Nggih. Kakak-kakak ngayi hai kue cipengan motoren. Hai Andu. Assalamualaikum. Diajeng Ratu Kambang. Sawetawis dami kula menika ngatur-ngatur dadi kuntun meji. Jalaran kula lepet jam menika nepi kemawon temantenan anyu. Kula kapan saged kaliyan pijinan kang wis kerempit. Ora bedane kelawan aku Diajeng. Nanging sakwise aku kapundhut putra mantu ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Terus pundi kan? Akeh kewajiban sing kudu tak rampungke. Kula maos bilih pijam menika salah satu balik satrio. Tatampu kathah jejeban ingkang dereng pijam rampungan. Nanging kasunyatanipun sak menika pijam menika kundur. Menika saged nambani raos kapang salebetipun manah kula Kang Mas. Ora ketang setitik ning kene aku bakal budidaya nambani anggonmu kangen kelawan aku Diajeng. Bebarengan kelawan aku tak ganti. Ayo lelomban ana ing samudraning asmara. Nitih baeta nempuh bebrayan kang aku wis bisa ngrasake dhewe. Setyo tubuhmu kelawan aku. Lan aku percaya sliramu ora bakal kagewang marang wong lanang liya. Mung cukup aku ana sajroning batin. Sapa
ana tetembungan. Kinebyur pulut rinenggang gula. Prasasat aku lan sliramu ora bisa ginggang sak rambut. Saben dinane mung kepengin reruntungan. Menika ingkang kula rasake Kanjeng. Sampe dinten isine mung kepengin salingan kaliyan pijan garwa ingkang saged pratisnani Kanjeng. Nanging Diajeng Ratu Kambang. Terus pundi Kanjeng? Pangapurane sing gedhe. Lamun to aku ora bisa mbajut leladilan sliramu. Menapa kados ngoten Kanjeng? Ngertenono Diajeng. Mentas wae aku sowan ana ngersane Rama Sultan. Pangandikane Rama Sultan dina iki aku kudu nampa kewajiban kang supaya reripih kelawan Kang Mas Pamekasan saka Sampang Madura tumeka ana ing Kasultanan Bintara Demak Malakapara gawe gendro ana ing Demak Bintara. Mula Diajeng aku njaluk pamit. Aku bakal nawung krida magut suraning griya. Muga wae ora ana alangan Diajeng. Nek kados ngaten kula namung sakit. Mugi apa jagat kok boten Sakwise aku rampung netepi kewajiban, aku bakal bali ketemu lan sliramu Diajeng. Assalamualaikum. Iwan dene yai karebet tumeka cedhak lawan aku. Ana wigati apa, Bet? Kula niki kepengin ngertos inggih lan botenipun mbabile wedal menika panjenengan mengkang pranatan wonten ing Demak Bintara. Ora ateges aku mengkang pranatan, Bet. Apa mula bukane nganti aku geger ana mak Demak, Bet? Enane mung siji undure perkara, Bet. Napa Kang Mas? Paman Sultan Trenggono wukuwi surat Partisara. Pinangka surat kekancingan anggonku sah pinangka Haripati ana ing Kadipaten Pangsampang, Bet. Perkawis Partisara. Ora kleru, Bet. Kang Mas Pamekasan, Kepiye? katuran emut wedrah wonten ing Demak Bintara mboten ngelengaken panjenengan piyambak. Tasih kathah sanget wedrah wonten ing Demak Bintara. Mbok bile wedal menika Rama Sultan dereng saged peparing Partisara dumateng panjenengan kedah sabar nenggo. Apa, Bet? Aku njaluk surat Partisara pinangka kekancinganku ana ing Pangsampang. Iki hak warisku, Bet. Menapa kudu nglumpuke para drawet-drawene mak Demak, Bet? Sepisan, ping pindhone, Bet. Yen to kudu nglumpuke kabeh drawet-drawene mak Demak, Bet. Pangsampang tumujuane mak Demak. Iki ora mung cukup dina, 2 dina, 3 dina, Bet. Wong menawa ana sesasi. Apa ora kesuwen, Bet? Kawula-kawulane Pangsampang mengkone ngantu-ngantu tekaku, Bet. Leres sedaya pangandikanipun panjenengan. Sedaya kala wau hakipun panjenengan. Ah, mulung nanging Bet. Kang Mas Pamekasan, Kepiye, Bet? perang campuh sampun dumadi. Wedrah lan wedrah sami cengkah. Menawi kedlarung-dlarung tuwuh dawuh ingkang kados ngaten. Lajeng kados pundi alokipun kawula? Bet, kowe ora usah wenehi sesorak lawan aku, Bet. Kok iya kowe mawas sapa satenane kowe, Bet? Kowe ana sing Kasultanan Demak, Bet. Tambamake nglunggui rasa gumelar, mundu katutan sambel. Atase kowe wong desa kesa-kesa, Bet. Disenggake pinangka putra mantune mak Demak, Bet. Iki kanugrahan munggomu. Aku njaluk hakku dhewe, Bet. Aku ora njaluk hake sapa-sapa. Tak njaluk lawan kowe, Bet. Aku ora pengen cengkak lawan kowe, Bet. Lamun to surat Partisara kekancingan diwenehke aku ora bakal geger-geger ana mak Demak, Bet. Kula kautus dening Rama Sultan ingkang supados ripih dumateng panjenengan.
Menawi panjenengan tasih adreng kapara damel gendro wonten ing Demak Bintoro, nggih saged-sagedipun kula dados pepalangipun. Oh apa tambah make wong legan golek momongan, Bet. Jogeto ning papan ki tak kendami, Bet. Jalukmu kepiye, Bet? Pangapunten ingkang kathah. Kula bilih kula wani dumateng. Ayo rentoke ora saku mau. Langsung bro. Ayo, Bet. Waalaikumsalam. Jane ki ana perkara apa to Yai kok nganti sliramu tumindakan kaya mangkono? Ora samel-mel. Tinggal ora. Siji boko siji. Draw tak mindoro. Kang Mas Pamekasan. Kang Mas Pamekasan, Piye, Sam? napa saestu? Ndika damel gendro wonten ing Kasultanan Demak. Upomo aku ora kondo aneh-aneh kowe ngerti dhewe. Mak Demak tak gawe geger lamun to Paman Tan Sultan. Ora meneke surat partisara utawa kekancingan kelawan aku, Sam. Nanging kalamun Kang Mas Pamekasan mbacut geger ing Demak, kula sing paling ngadepi. Ya kuwi sing tak enteni, Sam. Mergo patine wong tuaku karena saka wong tuamu. Saiki turun Surawiyanto, apa turun Langgar Singgih sing bakal mati oleh bawan kene, Sam. Wis. Salam, Sam. Apa iki, Sam? Apa iki, Sam? Ayo, Sam. Ngedap-ngedapi tandhae Kang Mas Pamekasan. Lamun to aku ora kendang, mestine wae aku tumekaning Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki ana satriya kok melayu karo mungkur grenengan. Sampun kelampahan. Anggen kula nestakaken dawuhipun Rama Sultan. Sampun kepanggih dumateng Kang Mas Pamekasan. Yen kaya ngono wis kelakon ngelingke sedulurmu Pamekasan. Sampun. Nanging piyambakipun tasih adreng badhe ndamel gendro wonten ing Demak Bintoro malah kapara ndadosaken pasulayan. Nganti kelakon gelo. Mboten lepat. Lanjut. Sareng Kang Mas Pamekasan liga kangsa Madura. Sak temah jagat peteng dedet lelimengan. Kula kasoran ing yuda. Yen kaya ngono rak sabar ateges. Injih. Mongko butuhe Demak lan Sampang aja nganti ana memungsuhan. Kewajibanmu ngelingake lho iki. Lajeng kanthi margi kados pundi malih anggen kula ngemutaken dumateng Kang Mas Pamekasan. Kowe ora wani merga Pamekasan liga kangsa Madura. Mboten lepat. Apa kowe lali? Napa? Kowe kacondhokan pusaka sing ampuh. Kiai Trubuk ya Kiai Sengkelat. Kyai Sengkelat. Nanging pelingku pusaka entok agar aja nganti tok tamakke. Supaya ora ana bebanten. Waton katunggulan Kiai Trubuk utawa Kiai Sengkelat tak kira bakal luluh dayane sedulurmu Pamekasan. Ngaten nggih. Tambahin pangestu. Ya. Assalamualaikum. Hati-hati. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsang Romut sabar sudik. Sawise ketemu karo Pamekasan. Piye kabar rusanane, Nger? Kelampah ketanding kalian Pamekasan. Bagus. Nanging campuhipun perang. Kang Mas Pamekasan ngligar kangsa Madura satemah kula mugi. Kula mboten kiyat ngadepi kangsa Madura.
Penangsang mlayu wedi karo kangsa Madura. Nggih. Oh alah to cung. Pripun? Oh alah to ngger. Kowe kuwi kecondhoan pusaka sing ampuh. Kowe lali apa piye, ha? Ngalor ngidul, ngetan gulun. Wis nggawa pusaka ampuh kok ora pocakno ki piye? Brongot setan kobra. Brongot setan kobra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sepisan malih kula namung nyuwun dumateng panjenengan. Ampun dipun lajengaken anggenipun damel gendro wonten ing Baliku menyambang sambang bet. Kudu nggawa surat kecancingan Partisara bet. Lamun to sapa wae sing dadi pepalangku bet, rawe-raweran tas malang tak putung ngono papan kene bet. menawi kados ngaten monggo. Ayo iki dipun sawan lajengaken kongso anggenipun kuat. panjenengan. Aku njaluk ngapura bet. Lemes kaya dilolosi otot ayuku bet. Kang Mas Penangsang, Repet. kenging menapa panjenengan tumindak nesta ingkang kados ngaten mongko nalika semanten wonten ing pendhapi agung Rama Sultan paring dawuh ampun dipun anakaken Rajapati kedah dipun rembag kanthi sarananing aris. Nanging Repet, Kados pundi Kang Mas? seneng wong perang. Kuwi yen materi tetep bakal dipateni. Reh ning Kamas Pamekasan leno tak pateni. Monggo katuran emut Kang Mas Pamekasan tasih kalebet wedrah wonten ing Demak. Ora idep. Panjenengan sampun pirsa piyambak. Katungkulan pusaka kula Kyai Sengklat sak tembang Kang Mas Pamekasan boten gadah kegiatan malih. Apes doyonipun. Yen. Repet, Kang Mas Pam. aku percaya. Kalamun sapa wae musuh katungkulan pusakamu bakal pepes otot bayune. Nanging pusakamu tetep ampuh pusakaku. Brongot setan kober. Ampuhipun kados pundi? Brongot setan kober ampuh mak kilo-kilo. Ditamake gunung Jugdok segara asan kadhiasaning brongot setan kober. Menawi kados ngaten benten kalih pusaka kula. Sinaosa kawujudanipun Allah. Gunung Jugruk segara asat katungkulan brongot setan kober. Menawi katungkulan Kyai Sengklat sak temah bali kados doing wingi-wingi. Ampuh brongot setan kober. Ampuh Sengklat. Ampuh brongot setan kober. Ampuh, Sengklat. Ampuh brongot setan. Rangkanon ya. Sang. Nggih. Rangkanon ya. Pripun? Rangkanon ya. Alhamdulillah. Lah ngene kok diarani wong tuwa iki piye? Pripun? Bocah padha gelo. Sing siji dicekel tangane. Lho sing siji kok disasmitane rahayune. Umpama muridmu pinter, muridku wis mati. Lah kete kula ya tak pisah wong kene guru apian ade. Coba eling-eling. Dawuh dalem Kanjeng Sultan, aja nganti ana pangorbanan. Parandene Pamekasan mati saka tangane anak muridmu Penangsang. Kudu tanggung jawab. Ayo ya. Enten apa? Oh, Ing semua gelo Rama Jambaswati. telo. Cuk, getuk. Pripun? Kowe kuwi tak dawuhi apa to, Ngger? Saben-saben bareng Rama Nggih. tanggap ing sasmita. Napa? Panjenengan ketika menapa?
Nalika kowe tanding karo Karebet, Nggih. tangan tak cekel. Pun Rama matur piye? Ngendika rangkakno nggih. Rangkakno. Rangkakno nggih. Lah yo Sampun. terus Kula lebokke ngrangkake. nang sang. Yen dilebokno iki jenenge disarungke. Tegese diwarangkake, rangkake dadane Karebet. Karebet piye? Nanti kowe Ajeng mateni karebet. bener nek ora mikir, nek mikir ki nganggo bathuk ya, Cung. Aja karo dengkul. Sambalinge woi wong. Karebet saiki bareng karo Kalijaga gurune. Nek kowe mateni Karebet saiki, kamangka cedhae ana gurune. Kowe ape mateni wong ta piye? Mamak matam yo. Saiki ngene pamekasan wis kelakon mati saka tanganmu. Wurung tan wurunga, wong tuane mesti ora trima, munggah ning pendopo Demak njaluk pengadilan. Wis perkara iki ora sah pas semenang. Perkarane wong tuwa sing tanggung jawab. Ayo. Pangapuntenipun, Bu. Nalika kula sowan wonten kacareman Paman Sultan. Kula nyuwun surat Partisara minangka kekanjikan kula jumeneng Hadipati wonten Mang Sampang. Piranganipun Marodra-Putra boten sarujuk, Bu. Aduh, Bu, boten liat. Monggo wonten tanggu sada. Oh, boten liat. Hawane panas, Bu. Engkang jalari menika, aduh, boten sanes. Penangsang, Bu. Penangsang, Bu. Aduh, Bu. Sinten menika, Bu? Agemanipun kados dening kula, Bu. Napa menika marang-marang karsingge, Bu? Sampun kaki. Gusti Putri Ratu Mas Kencana. Estunipun. Sedanipun ingkang putra Kanjeng Mas Pamekasan. Menika saking tumindakipun Arya Penangsang. Putranipun Kanjeng Adipati Surya Wiyata Swami. Aku bakal ngubah Kasultanan Demak jaluk pengadilan Rai Sultan. Bagus Kanjeng Ayo, Adipati. Sultan paring dawuh serang lontol raos sing manah. Wiring midhanget pawarta salajengipun kepareng matur. Sadurunge aku nyuwun kanthi banget penggalih dalem dipun tata ya Sultan. Wonten menapa? Merga ana kabar lelayu putra panjenengan Pamekasan gugur ing medan Wonten ing
Wong perang kuwi nek ora mateni, ya dipateni wis lumrah. Dados kawontenanipun mboten pedamen namung perang. Pratelane kaya ngono. Luwih gambange slira dalem ngundhuta pirsa marang ingkang putra penangsang. Penangsang Paman Sultan. Ature Rama Sunan Kali nak Mas Pamekasan gugur apa bener? Nggih. Sing merjaya sapa? Kula. Menawi ngantos wonten murinanipun Kang Mbok Ratu Mas Kencana lajeng kados pundi? Nah, iki sing dadi penggalian sopan. Gandeng pangarsa ning Bintara Demak slira dalem. Kudune slira dalem bisa paring kawicaksanan. Parandene ora, ya sing tumindak supaya tanggung jawab perkara iki. Mula kanthi kuwi, ya muga-muga kulawarga saka Pamekasan ora nganti duka ana ing pendhapa Kasultanan Monggo. Rumaos jiplek ing raos sing manah. Menawi ngemuti dhateng almarhum Pamekasan ingkang campuh yada mangsa penangsang sedaya wedrah ing Bintara Demak. Kula jejeripun pengayoman lajeng kula kedah mlampah ingkang kados pundi Kang? Ramu pinangga padang pengayoman. Untune wicaksana lan adil. Rampunge perkara iki Yai Sultan. Aja nganti sliramu ngobrol iso asta. Iki uga bab kepulunanmu. Mati kagrena dening penangsang Yai Ing Sultan. sekawit mila pancen kula utusan dhateng sedaya para putra ingkang lumampah kanthi pedamen. Namung kula boten mangertos getah ing kodrat bilih kedah ngurbanaken Pamekasan. Kula boten saged matur lan ngadili kawontenan menika. Dadi cendhane sliramu ora gelem ngadili perkara iki Yai. Sunan Kali. Kanjeng Ratu, Jenengan bersolat film piyambak kausulanipun pada pengayoman wonten ing Kasultanan Demak. ya, Piyambakipun bisa hasta boten kersa maring pengadilan dumateng anak kula Romo. Lajeng kula kedah kemampah kados pundi Romo Sunan Kali. tak jaluk kanthi banget perkara iki silira dalem Kanjeng Ratu rada sabar sawetara. Kula kedah sabar. Yen slira dalem nyuwun ketimbangan karo wong tuwa. Kudune slira dalem iki nyuwun pengadilan ana ing Panti Kudus sebabe apa? Sing tumindak kuwi santri saka Panti Kudus. Murid saka Kasunanan. Lah yen iki perkara negara wong kaya dening aku lagi Pengadilanipun Romo Sunan. muga-muga entuk pengadilan Kanjeng Ratu. Kepareng
Mas Ratu Kencana. Kula ngadhep wonten ngarsa panjenengan. Lan kula ngaturaken sungkem kula kagem panjenengan Jipama. Kula tampi mung pujo pangestu tanpa nono. Akan sanget ugi dadosaken kegiatan dhateng manah kula. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Rama Sunan Kudus. Nggih kula. Kula ngadhep wonten ngarsa panjenengan. Kula namung badhe kepengin nyuwun pengadilanipun bab anak kula ingkang dipun sedani kalian anak urip panjenengan penangsang. Ratu Mas Kencana, Inggih kula menawi panjenengan nyuwun pengadilan ngenani pejahipun putra ndika Pamekasan kalian Sunan Kudus menika kirang pas. banjur pasé kudu njaluk pengadilan wonten pundi? Menika wonten ing Pendhiapi Agung Demak. Inggih. Kedahipun panjenengan nyuwun pengadilan pangarsa ning Demak Bintara. Beda yen menika teng Kudus, mbok menawi kula saged ngadili perkawis menika. Panjenengan kala wau pirang piyambak to? Nggih. Sepisan kula minggah wonten ing Kasultanan Demak, kula ngadhep pangayoman wonten ing Kasultanan Demak. Wis asta boten saged ngayomi. Nggih. Lajeng kula menika kedah mlampahan dening panjenengan. Nggih. Kula nyuwun pengadilanipun panjenengan jalaran penangsang urip panjenengan. Nggih. Ingkang dipun perjaya anak kula pun Pamekasan. Nggih. Kedahipun kula nyuwun pengadilan panjenengan jalaran panjenengan boten Nggih. bedane wong tuane penangsang. Nggih. Ento anak salah kudune wong tuwa sing ngendhake. Aja malah panjenengan iki ngrojoni Rama Sunan Kudus. Mula kula nyuwun pengadilan panjenengan. Kersa napa boten? Nggih. Kanjeng Ratu Mas Kencana. Inggih. Kula tak melu matur. Monggo, kula pidhanetaken, kula ngrungokke Rama Sunan. Kula ajeng muni sak kecap sampean telung kecap. Lumrah, kula niki wong tuwa wadon sing ditinggal mati anake ning matine digrenah dening anak murid panjenengan. Nek kula nesu lumrah. Nggih. Kula nyuwun pengadilan panjenengan kersa napa mboten? Sakmenika dipun adili monggo. Nggih kula tak omong ngalah kula mboten kuman kecap-kecap niki lho. Ngeten nggih. Kanjeng Ratu Kencana. Injih, pripun? Putra panjenengan niku ra ampun pejah. Wonten ing palagan. Perang niku mati teng palagan niku pun lumrah. Perang niku nek mboten dipateni ya mateni. Lah, lepatipun putra panjenengan niku ya ampun lepate sinten-sinten. Lepate nggih panjenengan piyambak. Lho, anak perang kok entuk sampeyan niku. Mangke rumiyin. Kok nganti kula ngentuki anak kula perang. Sekawit anak kula munggah ning Kasultanan Demak. Ujug badhe matur napa? Jalur warisan. Partisara, dudu warisan. Surat Partisara, surat kekancingan nggone dadi Pati Anom ana Kasultanan Kadipaten Sampang. Nggih, leres. Kuwi anakku Rama Sunan. Ewa semono gendapa diaweli. Gendapa dicuci ora diwenehke. Apa diwenehke perkara rampung. Nek gendapa digondeli. Hah? Dadi akeh perkara anakku sing dadi korban. Nek anakku dadi korban, aku yo karo piye? Hah? Aku ibune aku loro ati Rama Sunan. To gentosan to. Kula tak genti sing ngomong kok sampean ngomong. Monggo. Nggih. Kersa napa mboten ngadili? Nggih ngeten nggih Kanjeng Ratu. Pripun? Anak sampean niku ra nyuwun partisara. Menika leres. Mbok sing sabar. Dielengkeken sabar malah ngamuk. Mangke rumiyin. Kudu sabar nganti pirang dina yen dina nganti pirang dina, yen sesasi nganti pirang sasi, yen taun nganti pirang taun. Anakku wis dewasa, Rama. Ngeten kan, Anakku wis wajine ngadhep wonten ing dadi Pati Anom ning Kadipaten Sampang. Ngeten Kanjeng Ratu. Ya. Menika ing Pendhapi Agung Demak Bintara. Kalpeksa kula mboten saged ngadili, menika mboten wilayah kula, mboten wilayah kula. Mboten usah panjenengan iki mulek ora iso tetembungan, ora iso ngadili ngomong yen ora gelem ngadili. Mula ngertos. Nek cepet panjenengan iki ora iso ngadili penangsang mergo niku anak urip panjenengan. Wiwit bayi mbok golo-golo, mbok pundi-pundi mergo anake Surya Wiyata. Mbok golo-golo
dadi guru, ora bisa dikuburan ditiru kabeh tembunge. Ora iso dadi patuladan kabeh para murid. Saya meneh sampeyan ki Sunan. Sunan kuwi jenenge suci adumane sarwa putih. Kudune putih jabane uga putih jerone. Nek beda ya panjenengan. Panjenengan iki putih ora bedane putih antigo, panjenengan basa antigo. Ndok. Endok dicerone babon salapan dino. Ora bisa netes jabane putih to. Yen dipecah kuning butuh gandane banget. Kuwi panjenengan. Mergo atine ala tumindakmu ala. Kabeh kuwi mau wong lames samudana. Rama Sunan. Tanpa guna wedi-wedi lawan Sunan Kudus. Yen papan kene aku suting ora suting aja Sunan Kudus. Cok. Ini menyang sliramu. Yen sliramu lali ketaleke. Nalikane jumenengan sultan. Sapa sing nyengkuyung sliramu? Namun kok kambo isih melek kalunggan sultan ora ing Demak Bintoro. Aku laku sliramu sing dadi sultan ning Kambang. Aku tresnaku marang sliramu ya sultan. Tak jurung kita sembuyung supaya sliramu dadi sultan. Aku teman ing kampus sliramu dadi padang pengayoman sing bijaksana. Aku sak tengah-tengah ing adil. Itu berapa kaulah sing butuhake pengadilanmu. Ayo ngono kaulamu. Tapi kabeh iki mleset saka kekundanganku ayi. Anakku mati saka tanganing penangsang ning sliramu wis asma. Ya. Aku ra iso jalan pengadilanmu. Dinamo dadi padang pengayoman oleh Kasultanan Demak Bintoro ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek ngerti ora. Sineng-seneng kabeh saka guru. Dewaning ulama ning Kasultanan Demak Bintoro. Namun iso ana padang pengayoman sing patraping kaya dening kowe Trenggono. Muga ora bakal langgeng dadi pengayoman. Ora bakal sultan. Gelone jroning ati ora bisa tak panggung lan ora bisa tak tambani meneh. Wektu dina iki aku manake garis pamisah. Ora ana taline pas seduluran kuwi kowe lan aku. Penangsang. Seneng atine. Oleh Kasultanan Demak Bintoro aku kawirangake. Ora ana sing belani anakku. Rumangsa sing menang kuwi. Ya ora apa-apa. Aku mau masih krenah dening anakku ora bisa diadili ora iso dihukum. Dan aku percaya marang kapanguasaan Gusti Allah. Gusti Allah sing ngerti kabeh tumindakku. Dan ngerti ana sumpahku. Muga besok mati mulu lara tembang anakku menang. Sang, ape nang ndi, Cung? Ape nang ndi kowe? Mati Mas Joko. Rama Sunan Innallaha ma'asobirin. Sabar kekasih Gusti Allah. Ngalah sik. Sultan, nembe menika kula ngraosaken wuta ing babagan hukum. Nembe sak menika kula boten saged mindha wilahaken kawontenan. Amargi saking trekaipun nahan anak. Tenane perkara iki kudune slira dalem kang iso ngadili. Mergo apa? Sing luput wis genah, sing dikrenah wis cetha. Nanging parandene slira dalem isih nimbang-nimbang perkara iki. Monggo, sedaya mertandakaken bilih kula sampun boten kuwawi ngasta bawat raja dening Kasultanan Bintoro Demak
ingkang saking meniku. Prames parilan kula sampun boten kewawi. Kula wangsulaken wahyuning keprabon dhateng Rama Sunan Kali. Monggo sinten ingkang piniji lan ingkang pas sarta trep nglintir kawibawanipun Trenggana. Lho, Sultan. Seneng ya, Gus. Nek ana lelakon kaya ngene banjur seneng. Ngeten lho Kakang. Sultan nganti purik nganti duka iki njur kepiye jajal? Kakang Sunan Kali. Piye? Kedadosan wonten ing donya menika pun kinodrat. Sedaya sampun garising Gusti Allah Subhanahu wa taala, demak kudu lakone ya kudu kene. Lah banjur iki negara komplang iki njur kepiye? Alah gampil lah. Lho kok gampang? Sultane mutung nggih gantos mawon sultan sing anyar. Gosek to gampang temen diganti. Kaya wis duwe calon wae kowe. Lho. Dados sultan niku kedah ribawa. Lah banjur sapa? Sing dideni karo kawula. Oh, penangsa. Sang ya. Ya. Aku ngerti kok, Dus. Nanging ora gampang. Wong dadi sultan utawa dadi pemimpin kuwi. Alah, angele pripun? Lho, kudu ana syarate. Syarat iki D3. Apa niku? Ana dekengan, ana duwite, ya ana dukune. Niku kula pun gadah kabeh. Penangsa pun gadah D3. Coba aku tak takon, sing ndekengi sapa? Sing ndekengi minangka dukun. Duwite sing ndanani sapa? Sing ndanani dukune Sunan Kudus. Sunan Kudus. Banjur sing dukuni? Ya aku dhewe kiyayine. Ora iya. Dadi sok ben upama penangsang dadi jabat marmu ben tumpuk-tumpuk. Lho gampang, kudus sugih. Pendukung tak tuku. Wong sitok 100-an. Lho. Iya ngono. Lah pripun? Arpon duwe duwit, duwe dekengan, duwe dukun. Nek ora duweni wahyu kraton, lagi linggih rong dina dilerok lorot karo rakyate. Ayo, kudu duwe wahyune kraton. Oh, ngono ya. Mula kanthi kuwi kabeh para wedrah ing Bintara Demak ora miji siji antarane. Kabeh gelem goleki wahyune kraton. Sapa sing bisa kacundhukan wahyuning kraton, insyaallah bisa gumanti ana ing kasultanan Bintara Demak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, salahnya. Muridnya Sunan Kudus blas. Hati-hati ya, Ger. Alah, lemat. Semangat ugi kula apa? Ya, panuwun. Nah iki. Ono, sing hati-hati. Wis masuk borong, Gus.